Kang Mas Paijo, Kang Mas Paijo, Kang Mas Paijo, Kang Mas Paijo. Jo Kang Mas Paijo, awan bengi ketok ning netro. Jo Kang Mas Paijo, wajan desa rezekiku. Iki tak enak ngene iki dadi duit. Job yo sepi. Gara-gara corona. Sabar. Loh, Jan, nyapa kowe iku Jan? Loh, Kri, kok dia Kri? Alah, iki lho janggo. Sik nyup Pak. Panas nyup sik omongan. Piye Kri kabare Kri? Ya, puramu ngono kemelelet. Saiki deloken becak ngono kuwi perang ngisi-ngisini kancane ngono. Eleh. Wong rengkesanmu trimo ngrosok lho ngono arep macung lurah. Lah, rosok yo musim corona ngene iki gak nyangkul ra. Alah yo kena gitu rokok udah lah. Delok lah sak pira. Wih. Iya. Oleh kopi tok engko nyang warung. Yo sing penting ana kemasukan to Kri. Aku nrimo saiki jan. Iki lho, aku mang janggol becak iki lho. Sak oleh 3 piro kuwi? Akeh janane. Lah iki lho. Ya Allah. 5.000 lho. Wah, apa ngene iki lho. Bojomu terus piye ngene iki? Wes, pokoke nrimo. Senajan omongan sego karak. Wes aku saiki nrimo jan wis. Ngene iki tanggapan prei, musisi kon prei. Wis apa-apa entek wisan. Wis kadol kabeh manjing sak eneke. Untunge kok ya petuk Kang Paijo. Jane aku yo ora ngerti iki penggawean apa kaya ngene iki. Aku kadang yo bingung karo Kang Paijo iki. Lah nyapa to Jan? Piye? Deloken adewe lho. Penggaweane iki tonglek togleng main teropan. Ya kok kon acting lho yo godak tapi yo aku yo ngumun. Yo kuwi yo muga-muga rezekine dhewe kok YouTube, tapi yo arang kadang yo mesake Kang Mas Paijo. Enek kritik saran ngono kuwi wis piye lah. Yo wayahe kudune ngono, iso nampa komen-komene netizen. Lah iya. Lah Kang Mas Paijo kan karakternya kan sebagai wong sing keras. Sebagai perane sebagai wong sing kasar yo sing memang ngono kuwi Jan. Adewe wis kudu menghormati netizen, enek kritik lan masukan yo ditampa sing gawe syukur-syukur videone Kang Mas Paijo iki iso viral, view-ne iso akeh. Amin. Dadekne rezekine awake dhewe Jan. Amin. Kri, iki sarene wis panas sing poho Pak Demung iki. Nyamai warunge Kang Mas Paijo. Masuk yo. Tapi aku ora duwe. Iki lho pompong dhuwitku akeh iki. Asli lha iki lho. Nyang warung. Mau ngapusi. Alah engko lek rano ya utang ae bayar. Sayang tak rumah dhewe mergo mbeku yo mek iki wis nggih anteng tenan iki yo wis bangga nomor 1 mergo ra iso tuku liyane. Kang iki lho kopine sadurunge kerja. Oh iya. Mas ombe kopine sik ya. Oh iya. Kene Bu tak ombene peh jen masyaallah bojoku lak laden lanang jen takoni juara wis lara tak sayang-sayang dhewe sapa sing nyayangi kaya ngono kuwi. Kang Mas Paijo budal kurang ya Kang Mas Paijo.
Kira-kira tahu gini kene jan awakmu ki lak masalah ngladeni sing lanang jan juara takon. Lak kaya ngene iki aku kelingan jaman biyen ku. Jan ra rugi aku nggawa awakmu mlayu. Kanca kok eleng-eleng kok, Kang. Ora iki cerita, Bu. Galingan para awakmu arep budal ijab, tak gondol mlayu mencolot cendela kae, ha? Aku aja kok eleng-eleng. Gak apa-apa, iki kan kena nglakoni urip awake dhewe, ha? Lah untunge ki lho kok ya awakmu kok ya masang awak, ha? Kok sampean diaraknya bale desa, ya sampean lak rabi karo aku luwih becik mati. Akhire piye? Bapakmu luluh jan. Sik to, Bu. Bu kalau dirabi wong sugih kaya ngono terus kok emoh nyapo? Hah? Ya memang Mas Bejo iku sugih lho, Kang, tapi lho wonge rongos. Ki mosok aku kok dirampung yo bedoso untune. Dapuramu milih-milih. Aku milih sampean. Lah, Sampean kan tresno karo aku. pret. Ya aku milih sampean ae, Kang. Mergo wis sampe bojo. Oh, tenan to. Sayang tenan. Bu. Aku kok merinding lho, sih. Kok iki kok enek barang-barang ra ketok. Merinding ora sampean? Ya merinding, Kang. Alah, Kang, aja ngono aku nang warung dhewe lho, Kang. Aja orang ngono iki kenyataan aku merinding. Wis ngene wis aku tak budal kerja. Dene engko lek enek apa-apa njaluk tulung tangga apa kowe nelpon aku sik. Nomor HP sik kalingan ora? Isih, Kang. Saya tak simpen. Oke, ya wis ngene ya. Tak budal kerja. Engko lek enek apa-apa sampean njaluk tulung tangga. Tapi aja ngono to, Kang. Ya aku yo malah merinding. Aku nang warung dhewe lho, Kang. Hah? Lah pancen yo aku dhewe merinding ngene iki lho. Wis to, wis teng engko lek enek aku tak balik ra tenang pikiranku ki koyoke. Ya, Kang. Koyoke kok ana penampakan apa piye iki? Ah, aja ngono, ah. Wis penting aku kemakat kerja sik. Gene engko enek apa-apa njaluk tulung tangga. Terus aku lak pokok atiku ra penak tak balik mulih maneh. Ya, Kang. Hah? Sampeyan hati-hati lah. Ya wis, dongane aku lancar ya. Ya, Kang. Dah. Yuk. Hati-hati ya, Kang. Wah. Kopine yo kosong yo. Lho, padine kowe wedi karo Kang Mas Taijo to? Ya wes sing kene tak kene kopi. Alhamdulillah, ngopi, Bro. Mudah kan. Mesti ricik iki kopi. Kopine. Ayo penggawean kene. Cocok iki. Tang kok. Foto. Tidak ayo yo. Masuk iki kopine njak. Iki nikmat. Mas Taijo renek. Alhamdulillah. Sampai enak ya, Mbok. Omenan. Ya kopine lagi apa? Ambune wis mau masuk ya. Ayo apa ya. Wah, kopi ini jan mantep yuk. Ale kopi ra nyang rene ra cocok lho yuk. Ya nang diombe mumpung Mas Taijo renek omah. Kopi ini paling enak dhewe sak donya iki. Jangan masuk. Jalan jajal iki. Penggawean mek utang. Ngalah wong titik ayu yuk. Sedekah yuk. Ya ra, Bro. Yo masuk iki kopine bah. Nah entek neng konangan pangae pejo kok. Paijo ora ro. Paijo sak mbleng kok. Alah saudi ana paijo. Paijo mulai beduk. Paijo. Ki ya util-utilan ra metu iki, Mang. Oh iya. Yo ayo ku lho. Ada utilan yuk. Ora enak wong kowe utang ae aku kok sing diseneni Taijo to. Ora Taijo aja wis koyo ngono kan. ngomong Kang Mas Paijo iki utang gitu. Wah, ampun kaya ngene ngopi kok langsung bisa roh Ka'bah iki. Kang Paijo nanti yuk. Pak Paijo kan kerja, mangkat kerja isuk-isuk mau ben sarapan karo ngombe kopi. Paijo kerjane apa iki? Aku ya ora malah nang maser-maser kono. Kayaknya dhek koyo nganu to. Apa iku jenenge kuwi bangunan apa to? Ya sembarang dikerjani wong Kang Mas Taijo wis penggawean ngono kuwi enake. Wah, serabutan ya. Iya, sembarang mapan, sembarang penggawean arep trimo.
selamat selamat dot ora modot diade dhewe intel-intel kari siji ora kantil ora peduli badan halus badan kasar ndang metu ngger metu ora metu kene kene bong-bongane wis mek gori kitok ora nek liyane rumah samu ngopang ngopi cingir kulo ngopang ngopi sak kene dhewe ngono ganjing jaranan kowe rumah samu penak pun ndik mau ngopang ngopi ra tau bayar Bu Ya Kang ndi bone tane Wala Kang ora usah to mesakne lho alah mare tuman iki sapa iki Bajul iki delok matambungmu iki lho hah kan ngeu 17 rong besar ngopang ngopi sak penae luak pantes potonganmu celokane luak ora ngono blas ora ngono gedhe wonge ndos iki utangmu koyo ngene iki delok iki hah wong urip warung mbok nggo utang-utangane sapa wae jeneng Parno Kang. Parno sik ki Parno es kopi sego es kopi bonus ngambung bojone Kang Pajo mangklemu bojoku mbambung hah Ora Kang. Aku dhisik kira saiki wis ora padha ae kok kiyoan wedok lek ditinggal lanangan romo karo wong kaya ngene ya doyan lho kowe sapa iki? Kowe wong anyaran kuwi mesti anu ya, ha? Lak juk wong anyar ngono. Ngopi, rumah samu. Omahmu dhewe ya. Kopi bendino ngebon. Berapa barang kowe? Tadi tinggal nglebokne lanan koyo ngene iki ani. Ora aku mek kelap dhisik kan saiki wis ora. Ora. Oke, ra apa-apa we, nyang warungku ngopi ning kowe tak kudu tak hukum. Wis sakno lho. Kalah ora iso. Oke, sikil diangkat sitok. Kabeh. Tangane di kuping. Iki engko larung sampe aku teko. Aja bodhone, baru oleh ngopi. Apa sir utangmu sor saiki? Ayo. Aja to Kang nesakno. Alah, mare tuman, ngene iki mare kebiasaan. Nesakno to Kang kok seneni ae. Teksa nono wae. Aja mbongan larung aku teko. Krungu pemu. Ini cak kesel keras ya baju. Aku teko kan baju ya. Ini modal. Ayo, teko kan baju. Ayo, alay. Wes dokno. Wes sing tanggung jawab aku ndang mlebu kono. Tenane iki. Iya wes dokno sikilmu sing tanggung jawab. Iya. Ndang ayo mlebu ngambil kopi kono ya. Apa tuh jan iki? Wah. Nyapu tuh jan ya ampun, aku kayak gak ngerti ngenean pisan, gak ada uang. Apa ya? Loh, Mas Laija. Dek Yuni, nyapa iki mobilnya sampean? Kok Mas? Ya Allah, lah terus piye iki? Wes ngene, tak celokne bengkel, sampean arep ndi to? Arep ndek warunge sampean. Anjing aku iki. Nanta. Ini iki film gak apa-apa karo sampean kan. Nanta. Kemarin. Ayo sik ya. Oke. Dek, numpak ini ya. Gak apa-apa kayak ngene. Iya, tenane. Jangan numpak ini. sampean aku gelem. Iya. Dek Yuni, tanganmu ini gak apa-apa. Gak
Gak apa-apa Mas. Tenane. Tipu aku. Aduh, ini iki lanjut. Wah, wis apes becak mau oleh duit 4.000. Lagi numpak sepeda kok ya amo pisan. Jan, Dewi naro Kang Paijo. Wah iya. Dewi karo Kang Paijo, adik kalah set iki duper. Ayo duper. Udah lah Mbak Sek, udah masaknya Kang Mas Paijo sesok, ben Kang Mas Paijo karoku. Kakak Kang Mas Paijo, kok gak ada dia Yuni? Aku ratu kok suara ratu aku tak ubrek. Wis teko Dewi. Ya Allah Kang, kok tak rewang di jungkel walek. Apa to Bu? Iki mangan ngono. Aku mang yo ora dhewe Kang Paijo. Masal kowe rasa malu-malu iki urusan keluarga. Kowe cuma larang ya. Ora ngono. Iki urusan keluargaku dhewe. Wes. Ayo mau kontrak pulang. Aku. Wis